iku ese apa? Ayo tak dudono. Ayo. Ayo, mbok ndi nggone? Ayo. Ndek nang gugro, Dek. Gugro, Dek. Wes ta ayo. Ro, ayo kemari. Ayo. Lah enak aku mek kene. Wo, ngene iki ya? Lah. Engko dikiram es. Wo ngene. Wo ngono. Ya malah penak ngene le. Ora sah muda. Iki sing teh ngene kae jak teh kae. Yo, cah kene akeh iki yo coke nggone dhewe. Iki apa lek aku ndek ngene buka iki. Antangin. Apa tak ombe jadi tak kuwi apa emak kuwi apa? Antangin. Yucak sebagian yucak yu dagangane dhewe lho, gak apa ngono wong. Ya wis. Wis njom-njom nduk kae kok. Ya wis. Njom-njom ana ijak awak. Cocokan kae kapok ora kowe? Ho, kapok ora? Terus kabeh lho. Syukur. Lah mbok sok. Mbok sok kene ya, Le. Oke, siap. Daya niki. Iya, Le. Nggih. Pamane piye? Ketemu mawon. Kak esok esok. Sok. Mantap ya lho ya. Poso peran, poso. Nemek-mek aku ini nemek. Gembeng kok. Nuk, sahab buka. Pak Banyu nak jadi buak. Saya akan buak siapa? Kue kok wani-wani buak kue? Eh? Oh, wani-wani buak bereng kue. Gue heman. Ah, ayo ngono. Ah. Oh, no lo gas. Oke, masih. Ngeri ya, Le ya. Ini teh yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Nah. Ayo dong diombe jajan. Es, rasa ruwet kayak rasa ruwet. Hah? Diombe, Mas. Nah. Wes marai recek. Ngaleh ora? Wes dilebokno kono marai recek. Engko gak tak kei kowe tenan, kowe derek alah diwangi iki diteblok dicipuk. Nah, ayo dilebokno apa ora? Nah. Ya wes kiper ngono le. Wes ngono wes gak apa-apa. Engko ra e atos e. Nah, wes gak apa-apa. Wes. Iya, kowe mangko rene ya. Kene nggowo nggowo le ndang mek. Monji. Ndang mek. Nggowo. Dhuwe wis seporong. Urung. Dereng. Oh. Ora mesti ora ae. Ora oleh diutang, guys. Pirang triliun le? 50 ribu. Dino dompetku. Ya Allah. Mari terus tinggal dolanan cah cilik-cilik kula anakku iki komat kowe iki. Ya tunggu dolanan le, tunggu dolanan ya. Wis tutup nah. Yo ngono, wis iki kok. Lah kletak. Kletak apa sore ya? Enggak apa lek kowe nek gawe ndang kowe. Sampun lek kula betul sedulur. Iya wis. Met. Ngono ya cara. Iya iya. Tak tim kabeh. Wis. Mari dene iki. Gak sah wis, gak sah. Ora sah le, ora sah. Iku malah ndelik. Kono wis besok dubong. Wis. Tuku lan dhuwit napa tuku. Rasane apik kadhem mak wis iki. Apik ya. Gak sehat. Wis adem dhewe. Adem iki nggih. Wis. Adem ya le ya. Adem ya ngono wis. Alhamdulillah. Adem nek diombe le. Heeh. Model ngorong e iki. Hari ini berkah selalu ya. Aku tujukan kepada orang tua aku sudah kau tahu kan di kiri kiri. Sudah kau lihat damis. Siti akeh mukungku di tanah saya. Mukungku. Berkah baru. Oh, menambah 2000. Ini sudah jadi makmum. Kok gak jodoh keringetnya aku dewi sing keringetan ya. Ya.
Nenek toh? Iya. Kae tak bagi kae. Terus terima kasih iki. Aku dikasih iki ya Allah, matur nuwun. Iki kang terakhir. Sing tak sih. Ya matur nuwun ya. Iki yo pae. Wis matur nuwun. Sepurane ya. Si aku yo sepurane nek kurang pedes asin ya maklum. Ya wis, aku tak mek sak tek-tek ya, Mas. Ya wis, ndak mek wis sak cukup. Aku tak langsung pulang ya. Wis tak rinine. Engko wong kono-kono kandhari ya. Wis sapa ae ora usah pileh-pileh. Oke. Yo, pokoknya iki kandhari ya. Wis. Wis. Wis syuting-syutingan gak apa-apa. Wis pokoknya seger waras. Sembah kono ya Mbak ya, pokoknya saisan. Anggur rezeki. Yo, yo wis aman, aman. Wis status aku, guys. Ngeri iki, ngeri ya nek cempluk Warsia. Ngeri. Ngeri dorene, guys. Kak anune jipuk apa? Kulo. Anggur. Ay. Kurma, kurma ada ini. Eh. Kita nang kuwi to. Angge jam piro? Wong endi lah sing teko ndi? Rodo teko. Tari-tari. Ya ya rewangi padha teko. Terus kae ber HP. Anggure nang anu ka Lin kono. Kok anggur apa jenenge? Ya. Teko aten. Jabal ini. Terus HP-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini persiapan pesan anggur buka bersama Jumat terakhir besok anggurku sudah lebaran. Concong dan concong. Iki bang, sing paling dugi, sing paling mendisi, mbok emonyo ni. Aku positif lah. Orang India mendisi. Kau dewi aku des. Orang apa? Lepure aja lah. Cukup deh ya, jangan ganteng. Apa
Kene. Sama mulin. Kunyit tapi tak ono. Nah, dah kami kerja. Aduh. Tonton udah nunggu. Ini persiapan nih. Toto. Ayo. Kancane ndi? Kita. Jukur. Ya, nggak buka ya, jadi aja mulai. Nah, pas buka renek, mau nyobain pas buka renek ini. Ayo. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Buka. Nah, tunggu nduk. Iki putrane Mbak Mur nggih. Iki loro iki putrane Mbak Mur. Bapak era dijak. Iya, Mbak. Dulu gue, ternyata Didi. Nata awake Didi. Halo guys. Kamu apa kabar guys? Ini kita palang guys. Ini saya terang guys. Guys, kayak saya kuru banget ini, lo kuru banget, guys. Tolol sih lo. Ayo mulai. Tapi gitu Roma.
dolan. Oke. Oke. Gaya baru pemirsa. Kok gaya baru? Oh. Ya Allah, wedakane model piye, Mbok? Malah kayak ya ya Allah. Model blonteng yo. Piye lek Mbok iki? Alah. Api pengunyek. Wedakane ra rata. Lain dong, seneng puasa. Puasa, alhamdulillah pemirsa, puasain dong. Puasa setengah hari atau puasa full? Full. WD. Full Mbak Lina. Alhamdulillah. Emang tekan kene dok sang SDW, Mbak. Duh, gurune sampean? Es napa niki? Eh kan ning kulkas, tak kae kulkas. Kok coba ya, ambil ya. Mbak Neni acara puasa. Ada Rena.